Pripun niki Pak Dalang? Ana sing ngersake caping gunung sing di omah. Oh, nggih. Ingkang ngamengku gati. Iya, Pak Jaya Supada. Nggih, Pak Jaya Supada. Pak Jaya Supada. Piyantone Kang pundi nggih? Apik riyaine kae ning kono. Kae jejeran mbek bojone kae lho. Kae lho. Sing di omah. Oh, nggih. Ngersake caping gunung, Pak? Nggih, Ya, 150 nggih. Loh, Piye to? Kok malah 150. Lah pripun mundak? 200. Oh iya mundak, Pak. Boten. Boten sakesuwen. Mas Kelawar utawa Mas Podo. Mas Kelawar. Heeh. Oh, nggih. Kagem Pak Marwi saking Krasak. Nanti dikunjukke Pak Marwi. Ya coba kaya ngapa caping gunung, Bang. Nggih. Iku klangenane kowe no. Bawa niki. Ya dibawane ya ora apa-apa, mesake sing mburi. Dibawa ini. Lah ya. Bawa niki. Oh, nggih. Sanjange wektune entek. Ora iso. Saben bengi Jajal sing jenggleng Pak Nerara kaya apa? Aduh. Apa? Replek kok, Pak. Nggih. Desamu kaya ngene. Apa danar apa? Nggih. Trelek niku Banci. Heeh. Marake mumet nang ndas. Nggih, Mbah Pungki anteng madhep mriki nggih panggih. Mbah Pungki anteng. Liyane ki do guyon kok gak noleh blas ki lho. Anteng mung batek tok kuwi asline rak mampu pisan. Lah. Rek gringgingen. Tipi nganu. Yen memacan. Iya. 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 Kale disawar sing di omah. Matur suwun Ibu. Alhamdulillah, Nci. Sing di omah kuwi mau. Oh, Nci. Kang ngamengku gati menika Ibu sinten wau lho pun Bu Wiwit. Bu Wiwit. Heeh. Oh, Ibu Wiwit. Wijayanti. Nci. Heeh, kuwi. Pak Kelawar dereng. Kok bar Pak Kelawar terus Pak Podo sing nyawer. Nggih. Lha wis dadi siji, Pak. Iya, Pak Saryono piye? Iya. Rak wani nyawer isin karo Pak Podo no. Anak mbarep kok rak nyawer. Terpaksa apa? Terpaksa menderita. Alon-alon to Mas Tembok. Pak Nerara cik sesek maine. Cik sesek. Ana Rara kok njajal nek ana Rara. Ana Rara. Oh, lae Pak Murara. Ora ana. Sejarah mbek aku to, Ra? Ora reti. Meneng wangi. Isin. Ini apa, Mbah? Mbah Pongke. Niki mau dugi pundi Mbah Pongke?
Wis lali, cek ro rupane tapi lali. Nggih. Tekan Pacitan apa dugi mriki? Ya. Nggih, malah. Ayo pangan setan, yuk. Niki guru sedanten nggih. Oh, guru gede. Nggih, lah niki nek muridé koyo aku lho dipangan kabeh iki lho. Lah. Malah gelis meteng. Pacitan serwi jenang ayo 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 sa sa Rombongan iki jebule cek lucu kabeh ya, Nok. Nggih, nggih. Niki rombongane jenengan niki nggih. Iya, lucu-lucu kabeh. Elok sedanten. Dalang wis ra lucu saiki. Kak, kalah pamor karo rombongan iki ya. Panas. Udian. Kepiye janjine kepiye. Aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Aup. Sing ngendang iki jan jos. Pengapesane gula kelapa no. Iya. Ya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Eling-eling. Capi. Gunung. Ayo ngeriak. Yeay. Nah, dalangnya sing reak. Hei. Hei, hei. Ayo joget. Ya, ya. Wes Mas. Hei, ya. Yeay. Ya. Oh, Mas Agus barongan nene. Ora. Hei. Tak kentut. Kedang waru diuntel-untel, nawang ayu diuntel-untel. Nek kayak kok mboten ngoten nek. Lah piye? Ora diuntel-untel lho, Pak. Dadi apano? Di Cetakno. mboten diuntel-untel lah wong menungso kok diuntel-untel iki. Lah njalukmu diapakno wong ayu. Ya, monggo. Nadyan wadon sarita Kumandang aswarane. Iya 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 iya. Hinumane banyu Coba kaya ngapa caping Gunung Langgamena. Tetes. Jor kelingan
Yo yo katurutan sing dikadang min nate janjine saiki apa lah Naniyo silabeane ning gunung tak cadangi saka jagat ngene iki tok upama ora wis kadung ngono tenan. Kadung napa maksude? Kadung pripun lho? Kadung duwe lha. Duwe apa? Ya duwe apa-apa. Ya ora apa-apa nek kursi tek kok, Pak. Nah, ngono ya. Nggih. Matur nuwun sesuk. Kulit kok, Pak. Iya. Presiden kok nantang terus. Lah nggih legor kulit kok. Iya. Kulit kok. Iya. Sakare bisa nyawang gunung desa katiran wong ora hilang gone hey ayo play lara Niki salok nggih pun PNS kok. PNS apa? Pini sepuh. Us. Nah. Cek nom-nom kabeh. Anjir, jenengan pini sepuh, Anjir. Sing paling tuwa iku mbutuh ae lho. Pundi? Zaman Birawa ndek ono. Anjir. Sampai zaman iki. Birawa, sakniki Birawa iki. Lanjir, aja. Ijik wae. Kuwi
Sok-sok dadi Petruk, ning tak senengi dandane do klothok kabeh mlutur kabeh. Wes nganggone wedak apa ora? Oh nganggo cat tembok. Engko ada angger luntur keringet entek. Sese abange iso tok bathuk. Nggih, wong niku mboten keringet kok. Embun. Iya, Sekar bisa nyawan gunung desa dadi raja dene ora ilang dene pada harapan Sampun Pak matur Dalang. sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun saya. Oh ya. Ya, ana sing ngersake lukaku. Iki gak nganggo orjen iki. Heeh. Dangdutan versi dangdutan rombongan iki urung iso. Lagu dangdutan ora iso rombongan iki. Ya. Coba kaya ngapa? Trika. Trika ya, trika. Ayo siji-sijine yo. Ana sing ngersake lukaku terus apa kowe mau, Bang? Terpaksa hidup sakit hati. Ya. Kandhane apa-apa lagi sobek wis ngono kuwi. Ingon-ingon wedhus mati, ingon-ingon pitik ilang kabeh. Nah, ya. Coba kaya ngapa Trika? Kon ngadeg. Kon milih lagu lukaku terpaksa terus apa meneh mau wis pokoke ati kesiksa. Nah. Ya milih salah siji. Yuk, coba kaya ngapa? Apakah Trika? Cepet cacak. Terpaksa. Oh, terpaksa. Oh, iya. Sungguh terpaksa kuwi. Aku menangis kuwi. Nggih. Tak nuruti mehong iki lho. Oh ya. Mehong nembang dhewe jare. Dulurmu. Monggo Pak Mehong. Ya, mehong sing nyanyi. Oh. Oh, Ya ora penak to. Heeh. Dulur Anut ya. Ya. dulur nom ladenana dulur nom. Nggih, kalau wau nggih wonten pamundutan lho, Mas. Apa meneh? Saking mbae sing sunat, Sapa? duka mbae sing Oh iya sambil kemangi, mbae Mbak. sing disunatke lho, Mas. Mas aku mbae sing mbae sunat. Nyuwune Baik sambil iya, kemangi. ya Pak Minadi, Mbak Minadi. Sambil kemangi gubuk asmarane mau wis diaturke. Ya. Coba kaya ngapa ya Kara dhisik. Engko sambil kemangi gampang. Bar iki. Ya. Sabar nggih Mbak Minadi nggih. Badon iki tak paringi pokoke. Sungguh terpaksa aku menyanyi. Yo. Mengharapkan Tuhan bermurah hati. Asik. Coba dengarkan aku bernyanyi, membawa suara cerita hati. Mangga. Asik. Sugeng dalu Mas Danang. Joget, ayo.
Kon ngadeg rene. Oh, sing arep nyanyi sapa iki? Bersama Cakramini. Masuk. Karena terpaksa ini kulakukan, hanya ku kita hanya sekedar makan. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara jeritan hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba Monggo Mas Memo. Pokoknya dilanjut terus. Iya. sungguh aku malu tiada terkira mengadakan tangan meminta-minta. Karena terpaksa ini kulakukan, hanya minta hanya sekedar makan. Iya. Melalui lagu ku ketuk hatimu. Sungguh terpaksa Masuknya. aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Melahai suara jeritan hati. Sungguh terpaksa aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Ya matur nuwun Mbak Terima Rika. kasih. Sampun Mas. Iya iki ana komburi mau sing ngersake guntur mancing. Us
Aja kurang ajar. Lagu spesial lagu kanggo dalange, tak berdaya. Sing nyanyi kudu dalange aja nganti liyan. Iya. Sesuk Dewa Tresna ya. Iya. Ya ana sing ngersake guntur mancing saka Pak Jumanto, kagem priyayi saking Krasak. Oh iya. Ko gilirane. Ya ora? Iki mbahe sing sunat ngersake mau sambel kemangi ditaturke. Mbah Minadi, ditunggoni no, iya. Pumpung ditanggapke wayang karo anake, iya. Dimatke, iya. Yuk coba kaya ngapa? Sambel kemangi, tak tuntakno neng, yo, es. Malah sak karepe dhewe. Is. Tak tungdah, kualik. Yuk coba kaya ngapa? Orang ono Pak Jumono ora ono. Iya, bocah kok ya. Duwe anak loro wedok kabeh. Sapa sing ngendang anake loro wedok kabeh. Pas padan, anakku telu lanang kabeh. Ngece. Coba ganti babon kok ya iso. Cakemmu aja diviralno ya. Nawang ya ono lanake lanang kabeh. Ndadekno anak lanang neh reng aku ya siap. Wis genah ketok nek aku iso gawe lanang. Us. Aduh ya. Ya, ta, aja nuruti camburi. Bosok kabeh cangkeme. Jangan asal sambele kemangi mangane bebarnya begawe sanajan Adyanmu manggon ana desa nyatane ayam kumpul sak keluarga aku trimo watone pokok wong urip ana alam dunya yen wedha rakosa urip bisa mulya wedane rama lan ibune
manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpul sak keluarga. Aku trimo watone pokok seger waras karyaku lupa kanggo ngregati sawa uga tuku pipit lan rabuke sregep nyambut gawe sego sambel kemangi. Enak apa wong urip ana alam dunya yen lega rakoso urip bisa mulia kodangane romo lan ibune sregep nyambut gawe aja lali Gusti. Yo, Nilam maju. Nah, yo, Nilam. Dedek Nilam. Nah, itu. Maira kok Nilam masalah tuh. Ora patek apal. Ya, Maira. Madeg, Mbok. Sesuk sekolah ning Solo, hati-hati ning Solo. Ning Solo kuwi hati-hati, akeh memedi. Nek tak percaya takone sing ngendang karo sing ngenong. Sing ngenong sembayang tau diwedeni. Tak ngandel takone sing ngenong. Ya, iku riris mbak Incup dul. Iya, mulai hati-hati. Yo, lagune apa? Nah, lukaku. Raisa. Apa? Cek. Hah? Apa? Kelinci ucul, yo. Jaluk kelinci ucul. Lho. Iya, kaldo. Kelinci ucul. Yo. Kelinci ucul. Pelok barang. Langsung ngebengi ya. Ojo engko mendak isen, Bapak. Iya, ya. Bakalane apik iki. Iya, coba kaya ngopo kelinci ucul. Alah malah bosok. Mau bawani apa ora? Langsung, Pak. Bawa sik malah luwih apik. Dites. Nek lulus langsung tak biji A. Plus. Oh, langsung ye. Ayo ra sakmono. Yo iya, yo yo. Harga aku anggoleki sing tak
Yo. Aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku wis ana Hah? Oh. Sengendang keplakane tak wis kaya Pak Samyoto ngono. Nah, kuwi nek gelem ayang janjane nek gelem ayang waton sengendangi kudune Badrun. Oke ya ngono. Sesuk tak omongke karo Badrun. Heeh. Ngendangi ben maju. Ngendangi sawur dalang nusul. Lajebulane krusuk-krusuk keburu yo matur nuwun. Nah, iki saka Pak Usman Kuwasen ngersake lagu Banyuwangen. Mau apa jenenge sambil kemangi mau ya Banyuwangi. Kok gerajakan Banyuwangi. Pokoke kok Banyuwangi. Ya, aja kuwatir sabar sik. Iki diaturke tayub sik gilirane sing tuwa. Apa guntur mancing nok. Ya. Terus lukaku aja kuwatir ditunggu anakku lanang Bagong karo dawa saka Mbalong. Ya. Kuwi channel-e wis gedhe nok. Duwe komedi. Bintang tamune bintange kuwi Tarjo bisa. Lucu apa ora? Ora. Coba kaya ngapa Bu Sri Mukti? Nah, iki sing ngersake saka Kadang Krasak. Saka kadangmu saka Krasak. Pak Jumanto. Ya, Pak Jumanto. Ya coba kaya ngapa? Tak tungtung ya, Mbah kok nggih.
duet karo pentol. Oh. Lamun ngandikan gerang-gerang pindha kuntur ing ngomong serendeng dadi tunggule kateng Pandhawa. Ayo tol.
ae no apa ya sindene ngadeg bareng kabeh lagune Lukaku iya ngadeg kabeh Jiro Lupatmo ngadeg bareng bar kuwi terus ana sing menek ning ndur panggung bareng iya kayak sindene Pak Mehong menek ndur panggung kabeh kok wae iya ana sing mangkring seneng aku nek nonton ya nonton nek mayang aku senep ya coba kayak apa ngadeg ya Lukaku bareng Jiro Lupatmo. Yo tapi kini engkau kembali memohon mengharapkan cintamu sebelum kau kembali padaku baik puaskan dulu hatimu dari cinta ke lain cinta puaskanlah hatimu nanti baru kau datang padaku yo nganggo pipa no. ini carilah olehmu cintanya dengan cintamu lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku setelah itu
Matur nuwun. Wis. Rungokno lukaku karo udut nganggo pipa. Pipaku tak dol karo Sindemung aku nganggo pipa iki. Pipaku ya jos rega larang. Dalang pipane ya cempala. No, engko dibacutke yen gara-gara ana kekurangane njaluk pangapura. Iya. Banyu mangen mau ya wis diaturke. Ya coba kaya ngapa Swandara dhisik. Nyatrangening kalang pangaglar panda muncarat. Dinon mergakona. Oh, Cancut gumrebgut manjing samudra traya kring wigaraganya banyu sumampit wontes mlekangganira sumingep nampaki mikek jangganira kang weruh ing wari kang weruh ing wari jegegreg kaya tugu Sinukarta sang Werkudara mlumpat tebing Jaladring langut tanpa pagut ombak gumulung mumbul sak gunung nempuh perang gemuruh suarane dasar mendung tumiyung ngelingi soroting surya cinareng kilat tatet sumlorot sumungsul swaraning bledek jemaleger akyarya mirising penggalih
Ayo pentol kok. Kok. Wah, telengging samudra ana bocah bajang mempo warna kowe kuwi sapa? Ulun Dewaruci. Werkudara, sira manjing samudra ana wigati apa? Wah, upaya tirta pawitra sari. Werkudara, tirta pawitra iku banyu suci kang mapane ana atimu dhewe. Atimu kang suci wis ora kabanda ing hawa nafsu, dene wujude ya ingsun Dewaruci. Sayekti
ya jati dirinira pribadi. Wah, lire kepiye Werkudara? Rikala sira manjing samudra katempuing ombak sinarap ing naga suprandene sira lurus raharja iku minangka pratandha kalamun sira wis bangkit meper hardane kanepsa. Sira rumangsa apa ora Werkudara? Wah. Eka kayendat rumuhun duwe nembah suku kalih Trihagni siking wiringguna waduh dewa ruci dewaningsun babar pisan mugi babarna pun dihita margane kasampurnan saha kabagyan gesang kula. Iya Werkudara, ingsun turuti manjinga guwa gareboning ingsun yen sira madhep mantep muga-muga Gusti ngijabahi Bratasena. Pos manjing guwa garbaning dewa ruci. Guwa garba tegesing papaning bayi kang masih suci. Sayekti Sang Werkudara wis dadi manungsa kang suci lahir terus ing batin, suci diri. Mahanani daya hambuka warna. Kasempatan cedhak tanpa sesenggolan, adoh tanpa wewangenan caket ing ngarsaning Gusti kang Maha Suci. Sakala ayem tentrem kaya antut jatining pemarem. Wah, rumaos ayem manah kula mapan ing panggenan jembar tanpa wangenan tentrem ayem duh kulun persasat datan wonten duka cipta. Werkudara, sira wis bisa hambuka wiwaraning ati manjing jroning kalbu minangka lantaran marak ing ngarsaning Gusti kang Maha Suci. Pukulun kula nyumbur cahya menika waneka warna menika menapa Werkudara? Aja kaget, cahya menika warnaning iku minangka pratandha lamun sira wis kasembadan bengkas hardaning kanepson. Lumantar laku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa. Wah, benggah manah kula menawi tetela mekaten dipun paringaken kula mapan ing mriki saklaminipun. Aja nggir, iku durung wancine sebabipun menapa sumurupa sepisanis isih ana sanggeman kang kudu sira rampungake. Kaping pindhone ibarat wong mangan dapur sira ijip-ijip. Besok yen ta wis titi wancine sira bakal antuk katentreman ingkang luwih
sarta langgeng wis enggal metu Werkudara. Mung wae pitung kasulun sakpurnaning kita saka samudra minangkalbu kene aja kesusu bali becik madeka pandhita ing arga kaelasa peparapa begawan Bima Suci ya Bima Sekti ya kanthi dalan mangkono mau bisa dadi srarana kita memayu hayuning bawana sun pewarah kawruh sangkan paraning dumadi mring sadheng titah kang kepengin ngumadi nuwun inggih dhateng sindika ngestakaken dawuh kula.